Monggo Ibu Juriras kepala kula dherekaken. Nedya linggar saking dampar palenggahan Nagi Bagus Febri Agus Budianto Dalasani Masayu Surawati Kusuma Dewi lenggah amari kelu sesedoan kaya konjem pertolo wedanane sumembang perpadanipun Mas Bagus Febri Mas Ayu Surawati Kusuma Dewi temen naunan dika jroning wardaya mangkono wijiling pangandika ingkang boten kawiyos ing lisan Tukang Mas Jimat pepundhen kula ngaturaken sungkem Kang Mas Wong Ayu garwanipun Kakang Wong Manis kene Wong Ayu ndak tampa ora liwat budya pangistawane wong pun Kakang wae ditampani ya Wong Ayu sanget pamundi kula Kang Mas monggo kula dherekaken sowan Rama Ibu ayo Nimas dak kanthi sowan Bapak Ibu Wong Ayu kalolos poneng duwung nggih poneng pusaka ingkang mapan wonten gigiripun Mas Bagus Febri ingkang tinulat nenggih Ki Demang Mangir Wana Baya Natgala Samono kepareng badhe sowan mara sepah Kanjeng Sultan Sri Hanyaka Kusuma ing Mataram mboten dipun keparengaken ngasta wujudipun pusaka utawi bedama utawi keris awit Demang Mangir Wana Baya menika nadyanto putra mentu ning nyatanipun tunggak kemadoh tumrapun Kasultanan ing Mataram sampun wani merong kampuh jingga utawi mbadal kalian dawuhipun Kanjeng Sultan Sri Hanyaka Kusuma ing Mataram para pepe pindha sata minggah krama nggih lumaksana sawusnya dumugi ingkang tinuju nuli putra temanten kalih sumembah mring pepadanipun Rama sekalian Ibu ing mriku temunten ngaturaken sembah bekti ingkang kunjuk wonten asipun Rama sekalian Ibu kalih Duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Jimat pepundhen kula nyawa sesembahan dalem kula ngaturaken bekta srama nduk mantuku Wong Ayu Dewi adoh saka Blitar nganti tekan kene mung betheke kowe ngiter karo katresnanmu ndak sesuwunke marang pangwasaning jagat sing gawe niat jogi rasa wangsa kang tanpa karsa ya no ya kuwi Gusti Kang Maha Nasa muga-muga urip mulya nduk ngestakaken dawuh Rama ngestakaken dawuh marang kowe le Febri kula wonten pangandika Bapak le wong omah-omah wong bebojoan wong urip bareng mau abot sanggane cepak bedane kurang nggon mung hati-hati sisip sembire bakal tuna lan getun ning tembe burine le mula paling kule adat lupiya sing wis kok lakoni umpamane jaman isih jejaka isih lajang
wis seneng dolan. Karo kanca-kanca ngumpul. Ning ya aja mbok ilangi ning kepara kurang ana. Biasane nek sore awan ndorong ning posko dhuwur kono. Lungguhan karo kanca-kanca karo golek bakso. Bareng saiki wis ndek bojo. Umpamane kowe kepengin krasa luwe ben diladeni bojomu. Krasa ngelak gawe kopi ben digaweke bojomu. Aja sak karepmu dhewe. Istokaken dawuh Bapak. Paripurna temunten wonten tampa guna kaya utahe kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak, gudhe kawak, kara kawak, jagung nggih kawak. Mongko niki wayahe mangsa labuh. Bendina mung udan wae. Rumiyin dede sanak samangke manjing dados dulur nadyan to adoh papanipun. Ing antawisipun Nimas Surowati dalasan Mas Bagus Febri. Tumunten guna kaya kala wau katitipaken dhumateng Rama sekelan ibu punjipun Bapak Topas sekelan garwa Ibu Martin. Mugi kasingitna wonten salebetipun lumbung paceklik menawi kala rumiyin utawi salebetipun genthong pusaka. Paripurna tumunten badhe nindakaken dahar kembul utawi dahar boga walimah. Ing mriku wonten wujudan boga jenar utawi sekul jeni. Wonten raos gurih, wonten raos manis, ugi wonten raos asin. Wong omah-omah, wong duwe bojo niku mengke tartamtu badhe manggi bungah kelawan susah. Yen bungah aja seneng atimu. Ning yen pinuju susah. Nyaketa karo Gusti kang gawe urip. Tundhone bakal pikantuk wahyuning katentreman. Diajeng kula wonten dawuh kene tak dherekke ngunjuk bareng wong ayu. Monggo Kang Mas. Paripurna sampun. Prihatin was pokong mijil. Tudatan kepokaryo sangkeng rimpan Gusti kelung rinusa segarnya sumawur gambir melati.
King Blitar budal jam pinten? Jam 3. Bagian pundi Blitar? Blitar Utara jane nggih. Dugi mriki jam pinten? Jam 9. Berarti nembusnya Trenggalek. Walah. Karuan jenengan medal Kediri malah cepet. Biyen ngakui gane rono golek rasa. Dene mama medale Kediri ngidul. Nek mulie metu Galek. Perkarane mubeng pados rasa niku. Ora. Dherekaken sagung para tamu miwah para lenggah. Penderek putra temanten ingkang saking dalem Blitar namine desane pundi Bu? Walah lor kene berarti ya prate adoh. Lendeng kene raning tulisane mulane kula teka. Kula teka daleme pundi besane Blitar Pak. Mongko Kabupaten Blitar nu ombo banget. Wis saking perbatasan Malang nganti tekan perbatasan Tulungagung Kediri. Bila dipun